Bab wujud dasi utai bab nerangno sing bongso 6 wafi ilan ikut tetap ing dalam bab wujud dasi sab atasa rote pitulah sapane mau itu dan mau itu sintani utai sing lori ku khobaroni berbentuk hadis karone wafi utai liane ku asarun bero-bero dawe ulama ya ulama ku sohabat ya tabiin iku jenenge apa? Asar al makola tulu utai makola sing pertama ini kola dawe sopan nabi sallallahu alaihi wasallam sitatu asya'u te barang 6 guna iku te sitatu asya'u waribadun iku aneh ebaik datun tegesi aduan di munasabati saking keserasian munasabahu keseimbangan atau keserasian fi sitati mawadi aing dalam 6 panggunan al masjidu te masjid waribun iku aneh hidakan al masjidu nalikane nopo al masjidu masjidu mabnian dan bangun fi ma bena komen ilam antarane kaum layu soluna fihi kamura sholat sebuah kaum fi fil masjid e fi dahil masjid jadi masjid aneh dibangun di daerah sing wong dora gelam sholat di situ. Wal mushafu te mushaf te Quran yu waribun iku aneh ida kana nalikane ana apa al mushaf mushaf mau doan mau didakok fi manji di kaum ing dalam panggonan e kaum sing layak rauna kang ora maca sapa kaum fi ing dalam mushaf fi dalikal mushaf koyo mushaf mu aneh dakok lemari nganti apa bledukan iku jenenge mushaf aneh masjid aneh maksude aneh iku sakake wal Quran te Quran yu waribun iku dadi aneh ida kana nalikane ana apa Quran mahfudun den apalo fi jawfil fasik ing dalam jerone wong fasik e fi kol biman tegesein dalam hati wong itu takut takkan meyakini sopeman hu ing Quran wa syahidahu lan nyaksaini sopeman ing Quran tapi walam ya'mal bima fihi itu ya aneh wal mar'atu te mwedo al muslimatu kang muslimah asolihatu kang sholah ilmu ti'atu lillah wali rasul al muhsinati kang bagus silil umur maring bro-bro urusan perintah Allah itu ribatun ya aneh fiya dirojulin indah tangan yang lanang dolimin kan dolim ana wong itu sholihah dirabi wong dolim itu sa'ake mereka dianggap aneh sampai sing lanang dijak bodoh ni, gak gelem lah. Kau itu terus jurah suge-suge. Ini kan sahake. Ida kanan alikane ana sapa marah aku fi ismati jogin ing dalam tanggungannya wong lanang mujawizin kang lewati anil haki sanging hak ilal batini maring batil selalu melampaui hak perilakunya mau menuju batil sayyid khulu kang lek toto kromone kala nabi sallallahu alaihi wasallam ahabbukum ilaiya utai ka seneng-senengi sirokabe ilaiya maring sini ku ahsanukum iku bagus-bagusnya sirokabe apaan akhlakon-akhlakin al-muwatta'una kang sepakatan kabeh akwali aksapan kekuatannya maksudnya nanti kekuatan jinggo saling rukunan alladina rupanya wong akeh ya'lafuna kang rukun sapa ladina wa yu'lafunan gampang den rukuni sapa ladina alifa ya'lafu maknane nyaman kabeh sing wa allafa baina qulubihim wa husnul khuluq utaya api ibu dikerti wa yakuna ento ana sapa wong sahlal arika iku gampang watae lain al janibi tur gampang napa sisi-sisine maksudnya apa-apa mbek kanca digawe gampang kali kalwaci tur ceria raine kali lal fauri terus sidik kesusune toyi bal kalimat itu terape tutur katane kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlu jannati te ahli swarga kulu hayyinin wong sing gampangan layinin kang alusan sahelin kang gampangan maneh tolkin kang ceria dadi ape-ape wong sing gampangan sing ceria warajulul muslimu waribun te wong lanang sing muslim sing saleh waribun ane fi yadimraat ning dan tangane wedok radiat ning murahan utawa wali aneh sing wedok nuwagal sing lanang saleh kuwi dianggep wong aneh. Bapak anak saleh terus dagangan gak bodho ni ora suge-suge. Dadi sing bener malah dianggep apa? Aneh, dianggep salah. Kita kan ya. Sok ngene iki digawe bener di murid salah iki wong aneh. Sing repot meneh nek muridnya saleh sing isi ora saleh iku ya aneh pisan. Kita kan nalikane ana sapa rojul iku fi mu'asharati muratin ing dalam ngancane wong wedok wadi aten kang muran wadi al sing ino fil hasab ing dalam nasabe hakiratin tur muran fi nasabe ing dalam nasabe hakirah manane ina sayyidul khulu kang elek budi pekerti ini kala dawuh sapa badul bulagha is bagian ahli balagha ahli sastra dawe al husnul khulu utai husnul khulu iku minafsi iku setengah saking awak dhewe ne wong firahatin ing dalam istirahat maksude wong nak budi pekerti ne apik iku awake ya iso enak wana sude manusa mi saking wong fi salamatin ing dalam selamat. Jadi kue dhewe tatanggan yo enak, wong liya selamat sanggo kue. Kaya kue nak sopan ning kampung kan enak. Kue yo ora dimaki-maki wong, wong liya selamat. Lawas saya tul khuluq utawi wong sing elek budi pekerti niku ana sute manusa min sange wong dibalak ning dalam coba. Kue duwe tangga elek, pegane misoi wong, kan kue yo repot. Wa wa fi nafsi fi anae wong iku ning awake yo repot akhire ana sing lawan. Wal alimu te wong alim goribun wong sing aneh zakana kana sapa wong alim mukiman iku berdomisili bena kaumin dalam antaranya kaum lah istami una ilaihi kang ora gelem ngrungokno sapa kaum ilaihi maring wong alim ela yulkuna tegese ora peduli sapa kaum asam aing ngrungokno ila hadisi maring dawe wong alim
Wong alim akhire ya sakake ning daerah sing orang enggak memperdulikan mbek fatwa-fatwane. Iku ya sakake semua kala mengkono li dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam dawuh inna wa ta'ala. Sadene wa ta'ala ulayang juru ora berkenan ningali sapa wa ilahi mari wong kabeh eh ula il qom. Tegese mengkon mengko kaum aladina rupane wong akeh la yashuna kang ora gelem rungokno sapa aladina ila kalamil alim maring dawuh wong alim. Dadi Allah tersinggung nek ana wong alim dawuh ora dinut. Sampai sangin tersinggungnya Allah, orang-orang seperti itu tidak akan dilihat Allah di hari kiamat. Nazar rahmati lan peninggalan rahmat. Mulane Allah sangin senengi wong alim. Nanti wong yang mengabaikan wong alim, iku Allah enggak berkenan melihat. Sangin keras senengi ambil Allah. Mbak tiang-tiang sing la yaskhona ila kalamil alim. Wah tamil lan mungkin apa ya rezeki ayo untuk beliau pak domiru domir ilal matkurin maring wong-wong sing disebut kabeh awalan ing dalam kawitane wahum uti alladina iku alladzi wahum uti almatkurun iku alladina rupane wae lam yusallu fi dzalikal masjid wa lam yaqra'u fi dzalikal mushaf. Dadi maksude ngene haula bali ene kabeh Allah tidak mau melihat orang yang dekat masjid tapi mengabaikan masjid. Allah tidak mau berkenan melihat sama orang yang tidak baca Quran yang ada di rumah. Ya, Allah gak kerso melihat sama lelaki sing dibujo salihah tapi tidak peduli, atau wong wedok sing dibujo saleh tidak peduli, sampai masyarakat sing di wong alim kemudian tidak mendengar dewe wong alim-alim iku. Orang semua itu Allah lah yang juru ilaihim yaumal kiamah nazarar rahmah dengan pandangan sing penuh kasih sayang. Wal kharit lan Allah ora berkenan ningali wong sing keluar an amrillah wasai al khuluq lan wong sing elek budi pekertine minar rajuli sangking wong lanang wal marati lan wong wedo termasuk sing ora dilihat Allah dengan nazar rahmah walam man nan ora ningali wong wa man nan Allah ora berkenan ningali wong lam yat tapi kang ora anut sapa man ora anut kalam al alimi ing dewe wong alim. Allahumma wa'alaikum.